Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para rama suster bruder berkah dalem Gusti sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged bangun iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas umat ingkang bahagia ingkang begja rahayu. Dinten menika sesarengan pasamuan suci sawegung kula panjenengan ngriyayakake kabar bungah. Kados pundi Bu Maria nampi kabar bilih panjenengane bakal nggarbini lumantar malaikat Gabriel. Pancen yen dilimbang-limbang sakjatosipun nggih sanes kabar bungah tumraping Ibu Maria. Awit nampi sesanggen sing boten enteng, bakal dadi ibu ning durung duwe bojo, bakal hamil mengandung ning durung omah-omah. Menika lak temtu perkawis, menika temtu sandungan tumraping Kenya Maria ingkang rikala semanten dereng emah-emah ning kenging menapa kasebut kabar bungah. Awit saking kasahganipun Ibu Maria, Allah karsa manjalma dados manungsa lan lumantar panjalmanipun lajeng nebus sedaya dosa-dosaning donya. Nah menika ingkang adamel dados kabar bungah. Aing mangsa prapaskah menika kula panjenengan ngriyayakake kabar kabungahan Ibu Maria ingkang kersa nampi lan sagah nampi jejiban agung lan awrat dados ibunipun Sang Putra. Menika dados kaca benggala lan inspirasi kangge kula panjenengan sami. Jejering putra-putrane Ibu Maria kados pundi awake dhewe ya tansah sagah ngayahi jejiban agung wonten ing gesang pasrawungan, ya ing gesang bebrayatan dadi suami, dadi istri, dadi bapak lan ibu, dadi tiyang sepuh sing tansah sagah ngayahi menapa sing dados peranipun ing tengahing pasamuan suci dados warganing pasamuan. Ya tansah sagah yen dikersakake dadi pengurus, dadi pelayan ana ing pasamuan suci. Aja gampang endo, aja gampang alasan mung kanggo srana nolak utawa wegah pelayanan. Semanten ugi wonten ing tengahing masyarakat tulodo dalem Ibu Maria estu konkret. Kados pundi kula panjenengan jejering tiang-tiang Katolik terlibat aktif wonten ing tengahing masyarakat. Aja gampang alasan randi wektu, aja gampang alasan waduh lunga ning luar kota lan sak panunggalane. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 1 ayat 26 ngantos dumugi 38. Nalika samono malaikat Gabriel kautus salah menyang kutha ing Galilea aran Nazaret. Sowan kenya pacangane priya asma Yusuf saka trah Daud.
dene asmane kenya mau Maria. Malaikat mlebu lan matur, "Sembah bekti kawula duh Sang penuh engsih, Pangeran nunggil ing Sang kenya." Sang kenya kejot lan menggalih apa tegese atur mau. Nanging malaikat nuli matur, "Sampun ajerih kenya Maria, awit panjenengan kinasih Allah. Panjenengan badhe garbini lan babar putra kakung ingkang kedah tinengeran asma Yesus. Ingkang putra menika calonipun agung lan sinebut putranipun Yang Maha Luhur, lan badhe pinaringan damparipun Daud dening Allah, sarta jumeneng nata ing salaminipun nguwasani trah Yakub, dene kratonipun badhe tanpa wekasan." Nanging kenya Maria ngandika, "Kados pundi badhe kalampahanipun, awit kula dereng nyanding semah." Malaikat caos wangsulan, "Yang Roh Suci ingkang badhe nedhaki panjenengan lan kuwasa dalem Yang Maha Luhur ingkang badhe ngayomi Sang kenya. Mila ingkang miyos menika badhe sinebut suci putraning Allah. Kula aturi uninga sederek panjenengan Elisabet, senadyan sampun lungsi lan sinebut gabuk, uga badhe apeputra samangke sampun jangkep 6 wulan. Awit tumraping Allah boten wonten barang mokal." Kenya Maria nuli ngandika, "Kawula abdining Allah sandika ing dawuh dalem." Malaikat nuli jengkar saka papan mau. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi malaikat Gabriel sowan ing griyanipun kenya Maria lan paring kabar bilih Sang kenya bakal garbini lan putra ingkang badhe miyos menika luar biasa, luhur agung putraning Allah. Temtu menika kabar sing agawe kaget Ibu Maria. Kula panjenengan saged bayangake Ibu Maria menika nggih tiyang dusun sing ora tau mangan sekolah. Mbok menawa nggih dados kenya sing lugu, sing polos, sing nggotane ya mung nang dapur, nang kebon, nang alas, rerese omah lan liya-liyane babagan urip rumah tangga. Lan diketingali malaikat menika nggih temtu pengalaman sing luar biasa. Sakjroning kula gesang ngantos siti wanci dinten menika durung tau diketoki malaikat. Nek diketoki sing liya malah kerep. Ibu Maria nampi diketingali malaikat menika kanugrahan sing luar biasa. Lan ingkang elok pancen semangat utawi spiritualitas karohanen Ibu Maria sing ngedapi-dapi. Mbok menawa sing dingendikake malaikat durung bisa dipahami sawetahipun. Mbok menawi anggenipun nampi tugas timbalan menika dereng saged diraosake abote. Mbok menawa ya Ibu Maria wis mbayangke werna-werna, mengko ngadepi wong akeh kepiye, mengko nek ditakon-takoni iso njawab ora, mengko nek gagal anggone dadi ibu tumraping putraning Allah kepriye, nek ra iso ngayahi tugas-tugase kepriye. Mbok menawi Ibu Maria nggih ngraosaken ajrih, kawatir, wasumelang, gagal lan sapanunggalane kados bapak ibu yen tanda kutip nolak dadi pengurus, nolak pelayanan. Bedane Ibu Maria estu ngraosaken lan ngakeni bilih panjenengane menika ing ngarsaning Allah ya mung abdi. Kawula abdi ning Allah sandika ing dawuh dalem.
Menika dados kaca benggala tumraping kula panjenengan yen awake dhewe jejering tiyang Katolik estu ngraosaken lan ngakeni dadi warganing pasaman suci, awake dhewe ya kudune lan prayogane ora bakal nolak yen dikersakake dadi pengurus, dadi pelayan, disuwuni werna-werna dening pasamuan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.